biasa. Onde mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Ya kok ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak bengi iki isine guru wayangan neng keser tunjungan sandunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sedora wayangan. Iya ora leh ngono ku. Lah iya to no. Mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih. Khusus malam ini. Nggih. Tembange. Nah, tembange ku kan suarane ya iki gawan lahir. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari ben yo ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono kok aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas belandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kuwi mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to? Kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah nduk 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok nek wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Iya, statusnya piye? Aku di depan. Mau komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke, kurang Abdul kalau udah sama Uni terus Mbak Dani, syukur yang Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal juga dari Sunda. Nanti juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ayah lagu Sunda. Oke. Ya sekedap halinya lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kalau Sunda? Aku kuat tenan Minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Iya padha. Asline padha asline lho iki. Semberat. Thank you. Mungkin mau ikut ke sini boleh sekarang ya Pak. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian Uni Jessica. Bunda. Moderator iso gue mix siji nang Mbak Dani ya, Mbak Jessica, Abi apa kabar ya? Oke. Apa kabar Abi? Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua kepradah nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani Piyai Sepuh Tanggap Wacana nggih. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang waduh. Maksudnya suasana Rancabana iyo kah? Iyo. Ibu dari Sunda. Aku maha wartosna Ibu. Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani apa koyok nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngaten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan 1 kata atau 2 kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Ya. Baru kali ini kami melihat langsung dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya, iya Bapak. Saya juga senang ditangkap. Kesannya apa Pak Dedi? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Enggak apa-apa. Siapa sih mesti ajo. Iya, ya santai saja. Akhirnya nganggo OKB ya. Yo. Jadi saya sendiri, mama saya yang Padang, Mama Padang, papa saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta bukan di Padang. Alah yo. Oke kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tahu nih Jakarta? Iya, saya di Jakarta di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Jo? Iya. Berapa lama? Lambe teleng-ten. Belum tahu. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Apa aja? Ibu gantian ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Your mother please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu, dan bagaimana netizen banyak pesaran sedikit lah siko lah kau berkata Sunda Bu Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Alhamdulillah, senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit ini, Iya. yang benar kata Papa tadi pertama kalinya Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya, terus terang ya, menjadi pengalaman baru. Pengalaman baru. Ada mudeng apa enggak itu? Enggak mudeng. Enggak mudeng, tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada sedikit. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. Iya. Nuhun Ibu. Monggo saniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene sekarang dawuh. Niki request lagu napa? Monggo wis ngene sambutane Bapak karo Ibu, monggo administrasi. Kowe iki aja ngisin-isini aku. Pripun to Pak Igit? Namung anu kok gojek Mbak Dani wong wau ya cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdul lan mandi ana wajibe lah. Kowe iki dagelan mau mudin kok njaluk wajib. Wajib donga maksudnya Pak wajib Igit. Nggih. Monggo, saya coba meneng. Request lagunipun napa Mbak Dani? Kesukaan apa? Pengen Mbak Niken Bokong semok, semok bokonge niken. Nganu Mbak Dani, untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, iya, itu balapan juaran. Oh, karo ibuke menang anake. Oh, aku iya. Aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati, one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek saya sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa lho? Katresnan sejati, cinta selamanya. Oh iya, kok kaya bahasa Indonesia ya? Anjen persis Pak. Oh iya iso ya. Percaya. Bahasa Inggrisnya
True Love. True love, true iya. love, no travel, no traveling, true love. Wadah. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Nyonek genteni ketok. Sekendalu Bapak Ibu sinabi pinarah martika kemawon sinareng Niken Salindri dan Cakranerat Katresnan sejati. Yo. Terima kasih Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian, juga Ibu. Mbak Jessica enggak nyanyi, enggak nyanyi. Jessica pengen nyanyi enggak? Oh betul. Oh Ya, persiapan terima kasih Bapak. Matur nuwun, matur Pelan-pelan sandalnya joki-jolan, ayo. Oh, sandalmu jepit no, joki-jolan. Ada ya. Aku ki seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Ya. Seneng wong napa saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangani sapi. Itu yang dinamakan jatah Pak Igit. Iya. Dadi wong urip iku lair iki wis digawe jodoh pati rejeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti angger gelem ndonga lan usaha. Wow, iya. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lho, nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Ami. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahan lagu Sunda nggih ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Ini Mbak Ida Lala sama Mbak Niken. Om Ikit. Untuk mriki mboten napa-napa nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ini biar kelihatan indah dua bidadari ya. oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngantos ati. Iya, Ndak. Oh, ngartos saede. Wilujeng Sumbi. Oh. Bener ora? Oh iya bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya. Oh, iso ya. Oke. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu tuh sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika orang ndang dilamar-lamar, terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Oh, kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagainane apa. Coba dibawani kene sing terjemahke Jolang. Ayo berdua karo Mbak Ida sih. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset kok sawerane dijaluk neh karo Pak Sedi. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing iso ditarteke Jolang. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Angin panggaing Kesunyian. Oh iya. Nabak kuring Sendirian. Nabak kuring sendirian. Sendiri. no agar bimbang Gerbimbang Yang sedang bimbang atau galau. wah nu mau apa artinya? Hati. oh hati ki nuk Nuk tenan. iya kowe mau awur apa tenanan Jo iki Senengane kok kandhani ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang nuk loro Mas atine lara Jo bener toh? Nukku iya. Ya. Ngahulang ngabrantingan
Artinya aja. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya iya. Daek kecicing. Cicing ini apa? Meneng, Oh, meneng. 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 Mau awur yo nang kuwi. Ah, cicing ki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus Ngacat. Hah? Aku khawatir nek awakmu salah. Lebih. Soalnya basa kono mbek kene ki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong ngak. Lah kuwi aku nek salah. ojo dipedhot sik to. Ora rampok senane Aku bedhek. maklas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa cah? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine ku terikat. Oh, terikat. dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu nek loh. pamane Terikat kok iso ngajar Kok lah. terikat hubungannya ku masih terikat. Oh iya. Terus kayak baca. Noangke sepan waktu tiba Setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya kuwi. Mas. Aduh, Punten Mas Baida. Sampun. Oke, berdua karo Mbak Niken. Lho Mas, golek Minah lho. Sepak Mbak Minah nuke loro ya ah. Iya. Ora. ndek ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya. Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok Pak. Kok nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko banyu masak. Oh. Orang apa ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa Banyumasan? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Ya, Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya. Iya. Ya pertengahan antarane Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu toh. Jawa Barat. Ayo, yang selindro, bajing hitam selindro ya. Mbak Ida ki yo penari jo, ben juga karo tari karo bareng karo Mbak Ida. Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Wes lungguh ning kono sing sana. Karo anakmu lanang yo bisa. Nggih. Rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Endi, kuwi dalang cilik jare. Nggih. Coba kayak apa? Bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo. Oke, luar biasa. Oke. Ngerti ya? Nggih. Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau belajar. Asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Lah asal napa? Asal ditanggap. Dadi bisa. Yo. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Iya. Sing nembang Pak Ida Lala sing joget nduk Niken Salindri. Persis asline Pak Igit. Wah, hebat. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Igit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Banyumas beda loh. Banyumas kayak negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya. Kok diparingi. Iya, coba. Gelang alit yang Mbak Dani menika. Nggih. Kagem Kang sami rawuh sedaya. Wah, Siap. sembah nuwun kula wau Mas Tahan nggih rawuh. Dalange PM nggih. Yo rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Iya, sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta yo Durmanto Jo. Oh nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo.
manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Igit. Lampung nyimak Lampung manto nggih. Ora lain saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi doa untuk temanten yang terbaik. Ya. Coba ku niken bawa sing jeneng kuwi aja. Oke. Mambyat mayo. Apa minah ya? Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sama nok panggah minah ya. Sini sing gambon ki sampean untuk minah. Oke. Meh ngopo kowe kok? Jenggleng to Pak Igit. Oh iya. Persiapan. Mambyat mayon Bumbul son. Alah. kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Aja kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suarane gandeng pelam nyangan Asjo. Alah telat. Kowe iki napa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepeten. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul yogane muni Jreng. oh ngono. Kompak. Kompak. Jrenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul yogane muni jreng. Oke. Nah, kita di genano. Heeh. Sesuk iki prei. Terus ngene. nyaram yai Nusantara Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jreng iki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Igit terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke do dimbarke. Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Ngono lho. Memang kiki lek ngomong soalnya nggak lambe jrenge. Nah, Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono oh sama. aku sing muni ngono ya. Heeh. Oh iya, iki kaya ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung tutuke cekeli jreng. Ya. Tuntak dande. Endi mau bocahe? Lah ngurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Blasen wae Pak Igit. Heeh. Pianyu wangi Disuraki kowe. Pak Igit, Apa? kula tak nemu musala sik Pak Igit. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah. Ya
Sakmu ini ki kok ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Nah, terus gitu. Tak neng nyonyong he metu he nah metu Siap senggak aku nyekel mik. Iki Mas Julang itu salam kok Saking jajak. yo ono ae. Bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih ta? Lah. Nggih. Do story karo masang fotomu. Alhamdulillah Pak Ikit. Captione elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storine, eleke sithik apike akeh. Niku sedo gedhe ketara nih Pak Ikit. Lagune gelang alit nggih. Hei, aja lali yo. Ya, jebon, dedeng, tak, yo. Isih do kelingan jele. Iki Banyuwangen pertama mbiyen garap cakran yo iki, Jo. Nggih. Introne sing intro sing ora iki, sing lawas. Nggih. Lagu Ceng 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 cong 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 ceng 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 cong cong. He. Ora kuwi. Bagus sing nyaron kuwi urung lahir. Nggih, nganti saiki. Bagaimana Om Ikit? Iya ya. Om Ikit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik dulu. Oh iya. Mimik dulu. Aduh. Tadi ada request apa Banyumas? Banyumas. Wah. Eling-eling ora apa-apa, sing penting Banyumas. Eling oke. Sapa eling balia maning kamar. Sadurunge Banyumas diselingi sik ya. Nggih, Pak Ikit. Ben iramane ora gembruduk sik. Nggih. Selang-seling Pak. Itu ada Mbak Eni, Mbak Ima, ada Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Melani. Ada Bu Yuyun. Iya, ada Bu Yuyun itu tukang tambak udan. Tadi hujan terus Bu Yuyun naik panggung Langsung terus delok terus terang. Banyune dintekke. Alhamdulillah. Matur nuwun ya Bu Yuyun sampun nambak udan Bu Yuyun. Nah, we. Nek wis ngetoke jimat paripe dikebyok-kebyokke ya. Walah. Tase isine uyah tok kok Pak Ikit. Oh iya. Coba-coba Mbak Eni sing cedhak omahe kok. Oh, Mbak Eni. Pangkat. Ya, Mbak Eni ya. Iki mau dandan ke omah melaku nyebrang sawah tekan ini. Nyebrang kali lho. Nyebrang kali ya.